Mbak Widya, Mbak Nita, Mbak Titi. Minangkani pamundhut sing sangka njabat rangkah Bapak Sumeh sing sangka ngepoh tanggung gunung Mbah Lengger ya nyimak sangka dalem sing sangka Batam Mas Nawin ya kepareng nyimak Mas Ali Purnomo uga Mas Darsono sing sangka Lampung Mas Suryono sangka Pati Mas Waris Sudiono Surabaya Mas Izam Bakir Ponorogo uga Mas Mudin Klaten ya kepareng nyimak yo gekno tembange sing rancak nganggo tur apa kae? Napa Bapak? Lali janjine. Ya, kaya apa? Lali janjine dados. Iya. Siang makan nasi kalau malam minum susu susu rawan rasane ra karuan susu rada rasane rasa pira susu tua sasuka keluar Sik. Ya aku protes. Ejal garingan. Susu wit gawe iki kok pertama. Iya. Ji rolu. Cek susu gitu sing. Susu perawan rasane ra karuan susu rada rasane rasa pira. Nah, iki yang perlu saya protes. Dari apa? Sopo ngomong lek susu rondo rasane sepiro? Rasa piro? Saya niki. Perlu ngerti. Napa nate to, Pak? Pencuri. Bu Tengok opae susu rondo ya piye. Pripun, Pak? Penapa nate napa derek, Pak? Gori rasane. Langsung dadekke yo.
sampean jan. Nggo sajane pepak iki masaku. Sampun. Sampun. Kan jarene sajane pun pepak. Sampun. Ngono. Loh, dereng, tanduk malih. Tegese sajane pepak iku kudu dikompliti ngono. Janjane kowe Terima kasih.